Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lur Tabela Tabur, umur 42 hari. Alhamdulillah barokah ae. Ya enek ben bagusnya sithik-sithik, jeruk itu kok biasa ya. Pedes tenan. Tanggir ape-ape malah diodos-odos kayak deloken kayak. Walah. Ya alhamdulillah. Tetap usaha dan berdoa. Penting ngerti hakikate wong urip piye, aja golek dunya tok, butuh keseimbangan. Yo arepe lan Jawane. Ora ngono Kang Tono. Masuk iki sobatku Kang Tono iki yo YouTuber, TikToker lengkap pokoke anu ngarit wedhus. Dimo pakan kone Kang Barok. Saling apa ya?